Wah, lumayan, lumayan. Tak lori mas bro. Alah, dolan ini titik engkas ini. Wah, lori ini manyar ya. Bek ya ini mah. Wah. Wah, lori ini san. Semening pol. Kena ngisi angkutan baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam bosku. Masih bersama channel Abbas Channel. Abbas Channel bos. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Terima kasih. Yang sudah terima kasih bosku. Oke, sambung lagi panen bos ya. Ya, oke lanjut. Lanjut, bismillahirrahmanirrahim. Habiskan bosku. Iki sing ndi bos? Ya kuwi sing abang mateng. Iki sawet model apa iki? Iki yang kambi. Yang kambi? Heeh. Mm. Wah, mantap iki. Mantap, mantap pokoknya. Yo. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, sara-sara lah ngicop tenan lo, kejongor tenan lo. Wah tenan, udah berat gas lagi wae ganti ya. Yo, oke. Habiskan bosku. Baik, lumak lumuk terus. Wah. Mangat bosku. Obah kaya mama. Iya lho, pokoknya obah mama. Gila, mateng kabeh lho. Obah mama pokoknya. Jomongnya, ya. Wah. Wah. Bos. Bleng. Bleng. Mana ya, Rang? Iya, Nek. Iya. Tak ada pisan. Tapi busuk. Wih, wih. Wah, iya. Loro, bos. Ya, iya. Tak, se. Tebluan aku kok. Yo, oke. Wah. Info biji. Wah. Buaya. Iya, paling apa pasangan ae. Keletan paling kita. Iki yo. Tenane kok kelet iki. Dak. Sopo gelem ngelet sawit. Ya iku. Wah, todok-todok meh. Grebek iki wong iki. Dur mbuh ae. Wah. Yo. Yo. Wah, terlalu terus sak pokok. Ngomong terus ya. Bleng. Bleng. Yo. Nang ndi posisimu? Wis pokene. Ini gue yo. Iya. Mantap-mantap kowe. Mantap-mantap, Bro. Wah, oke nih. Cek kalau gue oke. Leng. Ini saya ketekar ya. Heeh. Oh. Wah, nggone ya ruwes sih. Ruwes sih. Wah, ya mendunge ya cewerah. Sadu. Sadu. Info biji. Lubuk. Tidak matang ya. Wah, buah apik-apik ayu. Iki lek cara wonge ayu kaya ngangge bocah ngangge jaket putih, Mang. Wah, muning tenan kae. Blonger. Dah. Jaket putih, Mang lho. Heeh. Anak ndek kebun. Anak ndek kebun. Sik, sodok kanggo. Yo. Lem, lem. Lubuk. Lubuk. Blek. Wah, temok. Wah, enak-enak, Bro. Wis kabeh enak iki. Wah, tenan. Ngene jere buah kurang. Lah iya. Pinggo ya iso loro, telu. Wah, ya telu. Terus, beng. Yo. Leng. Wah, papat, Bos. Sitok enggak srene. Oh, iya. Wah, mandi-mandi. Mandi-mandi. Leng. Oke. Yo. Kere.
Lah ibu atok ngono. Mosok iki? Lah wae itu ya dibuntel. Lek cara kambile tapas ngono kae. Oh, dibuntel tapas to? Heeh. Ah kuwi. Kaya apa? Gandik cengkeh. Heeh, anu cengkeh gandik. Cengkeh gandik. Iki. Iki ndo. Yo. Yo. Siap. Iki. Wah, ono tukang nyusune nyanyi. Wis ilang, iso cerita aku nih. Cetuke sesuk. Sesuk isuk. Ya nek entek ae. Oh iya. Oke. Kabeh ana. Wih enak, wih enak. Iya. Topo yang kambil dimen gitu. Ya iya, wite mas bro. Gren. Wah, kulo. Eh, kiwo. Kene iki. Enak. Wah, enak. Aku tak kok kene. Yo. Oke. Ini kuat, lha kuat. Ya habis sih. Coba cepat-cepat terok. Kejongor engko. Wah, iki nah. Buae. Oh, saloke sik lekas metu iki. Saloke sik lekas metu, Bos. Lekas metu. Heeh, kuwi. Untuk-untuk, Bos. Heeh. Luk, leng. Tos, sitok-sitok ritek. Hah, iki lho. Olah iki, olah iki. Olah iki model opo neh ya. Iki nggih omah bajing ngono kuwi nyatane. Susuk tok. Susuk. Lan, leng. Weh. Aku kene ya. Wis karepe. Aku wis pokoke tak syuting iki. Semangat ya. Semangat tenan aku. Wah, leng. Wes mandi-mandi ya. Iya, iya enak ya. Enak. Iya. Iya, iya, iya. Mandi nak. Koyong ngene kapan tak? Iya, kabeh mubeng kok. Mateng. Lagi sudah. Pikir ya. Lubuk. Pyur. Nih. Apa nih? Wah, halo. Rempol kuwi. Mateng kabeh sak pokok kuwi. Wah. Kayak ngene yo. Buncit nasane. Sak pokok mateng kabeh. Pokok mateng kabeh. Terus mubeng. Mubeng terus, Bos, eh. Oh, ini. Ini. Oh, iya. Woi. Wah. Iye. Heeh. Wah. Mubeng ta yo? Iya, iya. Terus. Oke. Karepmu sak isomu. Siap. Kan yo leng. Entak sik enak e. Tok no. Ayo le. Dah. Jadi tukang barang kok. Yo. Leng. Wah, patang biji. Wah, sate karinge ndak mu bae. Heeh. Ayo tumpuk-tumpuk buah tapi ora mateng. Wes kok sing ngene. Ha iya. Yo kene. Sing ketok. Pas we. Kowe engko pengorane. Iya. Jeng. Wah, warane. Heeh. Jeng ngono ya. Jeng. Iya. Eh, ora ya? Akeh. Wah, kabeh mateng. Kabeh mateng, Bos. Yo piye iki? Tok, ya. Gak kira apa yang mari. Ah, mat. Nah, iya. Enak adik ya, Bora? Adik ya, makanya ada biasa. Urung, adik. Urung enak. Urung enak. Matu cak lori. Matang? Yo. Wah. Nanti ini cakarmu. Merau, iya. Luk. Nah. Iya, aku. Hei. Wah, iki mubeng rasane. Paling, ha.
Mateng nih? Iya, kono nih. Ya wes. Yo. Iya. Kropyak. Elah relaine. Info nih biji nek ora. Ki mubeng iki. Ki mubeng nih. Mubeng. Ayo kok wis akeh tambe pira pirang pokok ngono beg ngono. Ya. Oke ya. Ini apa lho sok angel ngene iki? Entuh, ora bener, lek bener ya. Oh, ora bener. Ora bener ya. Heeh. Kayak piye? Ndi, yo kena. Entekne pisan opo piye? Heeh, entekno sak pokoke. Arep arep bruningen pisan. Heeh. Heeh. Iku rene ya? Ya. Ini ngomong tadi ngomong aku. Heeh. Kae tok biasa ya. Iya, kae. Ndare ne. Nyapa ora mubung pisan. Ya wis. Pisan, bos. Entak no. Ya. Ya. Agene. Wah, blarak ya ngene kan. Ini ya, mana? Ini buah. Eh iya toh. Entak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.